yang dikatakan benar-benar sing liwat speaker dakwah ini dari penelitian Bano belum tentu benar. Jadi itu kitab yang dikatakan suci paling benar tidak bisa. Jawabannya Mbah semua yang masih bikinannya manusia bisa salah, bisa benar. Nalale engang paling leres niku kitab yang aku sucikan ngoten niku Sang Hyang Tunggal Nyepto er, sa kan sing diarani agam howo wis agam ikata suhung howo ana jagat terus enek diarani alam. Sonya luri, madya gantang, wah kingsir alam donya kuwi. Sonya luri al alam dhuwur alame Sang Hyang Tunggal. Madya gantang alame sangyang Manon. Uh, wah gingsir alami sang yang manu Lah terus sang yang tunggal perintah manon karo manu kongkon mudo nang alam rameki sang yang manon gelar adam sang yang manu gelar hawa oh, oh. terus adam Hobo oh, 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 nyipta oh, oh, oh. manusia lanang antarane wedok kangge islaming dunyo. Ayo urung enek lahir daya cipta lek jenengan tau pirsa eh uh, film Mahadewa ya ngono kae. Heeh. Urung enek bangunan omahe Kailas. Kailas. Kartike Ganesha iki kan gak lahir daya cipta. Lah terus kancane kan ya tikus ula barang ngono kan. Ya baru enek careme kakung putri iki singkatehe. Nggih. Careme kakung putri iki mulai enek laire manungsa lho ya. Lah sing tak omongne ciptaane Adam nyipto lanang wae nyipto wedok kangge islame dunya. Aja salah kaprah sing diomongni Islame Mbah No bukan Islam sing dikangge agama iki. Islam iki tembung isine alam. Mangane ngarep mah tak omongne to. sak lumahing bumi kuruping langit kang ngujubkan urip kabeh umat ingsun umat Islam ingsun kang uripi Lah makane Islam iki sing nang umat iki mosipate isen-isenen donya lek ora ya modar neng Ya, guys, makane umat Islam Islam iki perwujudane umat iki mosipate lek ora urip ya mati alias modar. Berarti uh, sakmantune ni Suwung niku pertama zaman niku Jawa Dwipa riyen nggih, Pak. Jawa Dwipa. Sakmantune Jawa Dwipa Ramayana. Ramayana baru enek laire manungsa, careme kakung putri. Terus bareng tumurune Mahakutha Rama le. Sing kene diarani Mahakutha Rama iki mau Surya. Candra Kartika Iwando Bantala Dahana Samudra Maruta. Lah nang kwayangan kan wahyu ya. Tung Tumibane lek lanang-lanang nang wadon. Mah MHA. Wertine manunggalane anik Adam ane Hawa kutha kuwasaning Sun tunggal sawiji. Lah titik laire wujud Romo raga aru sukma alah wujud ya aku kowe iki. Oh lek diprosesne dawa. Nggih mulai dad ya tembung dadi. Sipat kang ngene isine papat date bumi geni banyu angin. <tuh> Lha saiki kan wong padha pinter-pinter ya. Okay. Wis padha sik jengglek ngene sik kepengin manunggal ing Gusti. Lek munggih Mbahnu wong kepinteren lho. <laughs> Nalika nang aku kowe nang alam kandungan iki wis kena diarani manunggal ing kawula Idan Loh, si ini, si kawu Lepoleh, apa? Lha sik gemulek ngene sik kepengin manunggal ing kawula mbok dinalar sing jernih uteke ya. Lah apa wong digoblokne lho. Berarti Ah uh, kula jenengan tasik ten alam kandungan niku sampun manunggal. Lah ya ayo dirasake ditekone wong pinter-pinter iki apa wong ngerti. Lek mbok tekone wong pinter, mboh ora roh aku, lek wong ngerti ngono. Lho nyatane ya Le. Nganti tembung dad iki careme putri bareng, tapi lek ora bareng tumurunane Mahakutha Rama enggak akan terjadi Le. MHA manungkale Adam wa kutha kuwasa ning sul tunggal sawiji. kan wis dadi siji enek rogone, enek uripe. Lho nyatane apa? Lahir ya mak cenger ngono kok. Masuk akal ya, Pak. Lho, ora kena diakal logika. Logika nggih. Nah, ngono lho. Lah saiki kenapa bayi lahir kok do alami Meme sem karo wis kinodrate menungso iki ora lepas teko bunga harus susah le. Tangane ngegem ngene ya. Ora enak tangane megar ngono enggak. Loh, <tuh> enggak kemb. Ki mau kok ngegem, Mbah? Lah wis sembuh ora ngerti lek teko pahame Mbahno, ngegem iki sik sing tengen gawa termasuk gawa salah. enggawa bener sing kiwa salah. Setelah ngebyar golekis kesalahan karo kebenaran manungsa urip ki mau. Contoh, mangkane iya omongi dulur-dulur, lek -dulur, omah Mbakno iki jarene Mbakno Andre. Yeah. Bayi lahir cenger kan termasuk si suci ya. Nggih. Lha tapi engko wis mulai tangan ngebyar, mripate melek. terus kroso ngelih terus gerayah-gerayah mimike ibu ra temu nangis kuwi duwe dosa san. Ngono. Jang ngelaku. Mangane prosesi lan ngalam kandungan iki ya petangulan, limang wulan, nemu wulan. Mangane enek Dat, sifat afengal asma. Oh, susalah kaprah, karena kayaknya dat sifat asmo apengal. Dat sifat afal lebih asmo. Iya, apengal ini kan kekuatan lewis gede kan obah. Cukup, mbak. Penjabarannya sekawan ini beribu memulai saking zatrien, mbak. Zat ini mulai cara mekagung putri, termasuk unsure bumi, geni, banyu, wangin, ini dati dat. Lalu terus rociannya nanti dadi sedulur papat. Makanya ini aluamah amarah supiah mutmainah. Dati bumi dati ama, aluamah. Dati geni dadi amarah. Dati banyu dadi supiah. Dati angin dati mutmainah. Lah proses nang alam kandungan nganti suwene sangangulan sepuluh dino topo wudo sinjang rambut isine golek kekuatan kepengen buka lawang Sonyoluri kan ngono ya. Setelah wis teko titi manjine kan lahir to, wis duwe kekuatan. Ya contohnya buka lawang Sonyoluri ya lahir kae. Contohnya lah orang ngandel teko nang mbah dukun utawa bidan. Wis okay. buka piro kan okay. ngono kan? okay, ya. Okay. Lah aku ya gur ngrungokni kuping mbah to. <laughs> Terus biar lahir berarti romo wisan wujud raga harus sukma. <laughs> Mangkane Wahyu Mahkota Rama. Rama Raga ngaleh hmm. Iya. Kuwi awalane. Lha Mbahna lek ditekoki manusia yang lahir pertama jenenge sapa nganu ya? Lho, saiki ngene lek Mbahna jawabane simpel. Yeah. Lek lair lanang jenenge raja, lek lawire wedok jenenge ratu. Raja jenenge sapa? Ratu jenenge sapa? Aku ora Sing penting lanang rojo, wedok ratu. Wihawalannya kan ngono kan? Jenennya sakar peh yang dijenen kadal era ngamuk. Mm -hmm. Lo gusti Allah lek sing wujud, leh. Merti mbah nomalah. Lek sing ora wujud, ora weti, loh. Boleh gusti Allah sing ora wujud, tapi suwi meram lo gak, gak nesu. <laughs> Neloh. Leseng <laughs> wujud nih gue bagai. Wah, sing wujud. Kau, lai, wujud. makanya hmm. jaluk ini sing spontanitas yuk tuh sing nang wujud. Contoh, le aku jaluk rokok ini gue mesti dibayi okay, kan okay, okay. Ya memang le ya. <laughs> Dari penelitian bah no yang dinamakan Kristiala atau Sang Yani, boleh ngarani ya. Uh. Itu memang tempat permintaan dan pemujaan.

wujudnya aku kowe kuwi tapi nek sing secara hakiki sing secara hakiki ya suwung sejati ngono benten kali nafas wau ya padha hmm. mangane lek jagat gede sing diarani akbar sing jagat cilik ya sing mlebu metu apa bedane mangane tanpa hambedani nafas kali hawa benten mbah Gurgari gari jeneng nih. sami berarti Gurgari lek jeneng nih, Gusti Allah di jeneng nih, Yesus yole sang yang widi yokelem <coughs> <coughs> ya aku malak ora Loh percaya Loh, Loh. Ya, sing cerita wisdowo-dowo Nabi, Wali, Rasul nah kan ni hono coroko gile ya kan kenek darani huruf rombulo sing kenek darani sipating urip niku engkang dipun wastani kitab adama makna niku mm -mm. gitu. Cobi dipun wedhar, Pak. Ya adama kata suwung makna iki jelas. Suwung tapi ono. Heeh. Mm -mm. Mangane kae nganti tak tulis roh aku langeng akonono. Tapi aku kowe kongkon ngakoni sing ana tapi ora ana, kuwi sing diarani suwung sejatining ana. Sing endi ya sing mlebu metu iki. Manggane sing mlebu metu ki sing diarani urip. Lek urip ki dununge ana rong bagian lho. Sing siji uripi raga jenenge subwa. Urip sing uripi, Manggane nang kalbu kuwi sing nguripi antaraning urip karo sing nguripi lho ya. Beda lho ya urip karo sing uripi. Nggih, benten. Mm Heeh. -hmm. Urip ki dununge nang raga, sing nguripi nang kalbu. contoh kita pakai contoh antara nih uripe roga jenengi sokmo ya Ye. lek sampai nedengi turu lu sing keluyuran ngimpi ya kan keluyuran lah gue jenengi sokmo suka sok sok abad lima yundu ya nafsu nyata nih gonceng wong ayu mangan sate barang mana kan lah sing uripi kempis kempis lah sing diarani ora duyan, apa-apa. Omai oh gusti Allah gak tahu dar, gak tahu sari, sugeh. Kuy kaya idwek mwaw sing kempis-kempis Lek sing sokmo dikeluyuran. Loh nyotong kak kuy? Nyotong. Sampan turu kempis-kempis panggah. Tapi keluyuran rono-rono kuy jenengi sokmo. Oh. Loh kuy sing dikara negosialah yuk melebuh kempis-kempis. Oh. Gak tau mangan kuy dikana sotok yuk mwaw. Tumpu idwek, miliaran yuk gak doyan. Makanya sugeh. Dan ini nemen-nemen liat -nemen goblok niin. Enggak. Enggak. Sore ngajing ini Mbah Noh ii jam-jaman, Awal sampai akhir. Seng kempis-kempis wau, Gek. Ke. Di Isu. sukanin apa-apa betun. Oh, oh maka ini seng jenengi melepuh mati itu. Oh, ya kena. Piye lah yang jeneng Mbah. Niki nik misalnya sing sok mau niku mbon petal kali sing kembes kembes wau, mm -hmm. niku manggil ini terpunti bah. Yo ya, enggak akhirnya yang balik eneh toh, like sing nali kose si, urung teko titi wanci. Lah lagi antara ini mati karo urip ki like, mati terus terang ya set saya nono bang sak dunia Tembung mati ki tuntunan ini Arab, ya. Lek wong Jawa tuntunane Bali. Contoh, lamun teko titi aku bali nang zaman langgeng. Lele arape, aku lek mati masuk surga kan? kan kan kan. Lo itu nyata nih, lo lek ratri mo, Reneo, lele. Lo saiki ini, yang dikatakan benar-benar sing liwat speaker dakwah, lele. Dari penelitian bano belum tentu benar. Jadi itu kitab yang dikatakan suci paling benar tidak bisa. Jawabannya Mbah No, semua yang masih bikinannya manusia bisa salah, bisa benar. Nelele. Yang paling leres nih, kitab yang aku sucikan, ngoten gitu bang. Ya yombo, pokoknya ngonuwi nganu nembano. Mbah No. <tuh> berdedek tenang, aku lihat ngomong kitab suci. Tidak ada kitab suci di dunia ini. Enggak ada. Hmm. Sing nyusakne yo aku kowe to dianggap kitab ha. suci. Nggih-nggih. Yeah, yeah. hmm. Ya kitab suci ya yes, kitab Mbahno ki mah. Tulis tanpa papan, hmm. tapi sama Mbahno bisa dibaca. Alias gaib. Hmm. wis tekono pokoke tekon e trecel ya jawabane kira-kira ya trecel